habi kelawan saut. Dadi antara enake kilat bledek sandane ngoten iki asline iku ngiring. Ngiring mendung kuwi mang. Dadi siji terus iso nurunke udan. Dadi lim'anu sautihi alladzi yazuluhu bihi. Iku swara cemleret-cemleret ya suarane malaikat mang ngiring dumateng sahab mang sehingga terjadi udan. Malah akeh banget ya akeh sing udan tanpa bledek sande ya akeh. Mung teng mriki maksudipun bledek ngoten niku suarane malaikat sing tujuane ya menggiring mendung kumang. Ya jaluna padha ndadosaken padha ndadekaken sapa ashabus saib ai ashabis saibi asabiahum ing pucuk drijine ashabis saib ai anamilaha tegese pucuk drijine ashabus saib fi adzanihim ing dalem kupinge ashabis saib. Di waktu udan anak gluduk kan wong biasane kan nyumpeli kupinge ngoten niku. Min ajli sawaiki saking arahe banteri suarane bledek. Sidati sawa biroti tegese bangete suarane bledek. Li alayas maunaha nutupi telingane driji-mang li alayas mauha drapun ora krungu sapa ashabis saib ing siddah. Hadzarul mauti krana kuwatir mati. Khaufal mauti tegese wedi mati. Min simaiha krana krungu ing siddah. Dadi krana krungu gledek itu wedi lek mati. Kadzalika iku kelan kaya mengkono ashabus saib haula utai mengkono-mengkono munafik. Idza anzala seperti itulah ya seperti wong sing wedi bledek wedi udan terus nutupi telingane. Lah iku wong-wong munafik ya ngoten niku. Idza nazala nalikane temurun idza nuzila nalikane den turunaken idza nuzila nalikane den tumuraken apa Al-Qur'an wa fi lan iku ing dalem Qur'an dzikru kufri utawi nutur kekufuran seperti halnya lene Al-Qur'an turun kok terus dhek iku menyebutkan atau nerangkan tentang kekufuran wong-wong sing munafik iki ngoten niku yes wedi jadi semakin moh ngrungokne cara gampane ngoten. Al-musabbahi kang disupakaken apa kufur bizulmati kelawan pira-pira peteng. Mongkon kan ngomongne bizulmatin wa maknanipun ya kekufuran. Dadi menyebut kekufuran niku diumpamane pepeteng. Sebab ya wong kafir niki memang hawane memang peteng ya. Sehingga tidak tahu kebenaran. Wal wa'id lan pengancam alih kan iku ngatasi wa'id al musyabahu kang den supaken bil ra'di kelawan berdek. Wal hujjati lan nutur pira-pira dalil abayinati kang jelas al musyabahi kang den serupaken bil barki kelawan kilat. Ya sudunahu mongko buntoni sapa munafik adzanahum ing pira-pira kupinge munafik. Li alla yasmaunahu drapun ora krungu sapa munafik ing Quran. Jadi dia itu lene Al-Quran nurunke bab-bab sing nerangne pokoknya memojokkan dia ya niki dia langsung ngeten lene didhawuhi Al-Quran ya langsung ditutupi kupingnya gawe driji-driji fayamilu mongko ya wedi lek krungune fayamilu mongko condong sapa munafik ilal imani mari iman jadi wedi engko lek ngrungokne engko malih dadi iman melawan ditutupi tenanan wa tarki dinihim lan ninggal agamane munafik wa huwa utai mazkur minal iman indahum ono sanding munafiku mautun mati. Di perumpamaan wong munafik ini katakanlah arepe apik mboten saged sebab andaikan ora nutupi kupinge lah wong-wong munafik niki memang ngrungokne tapi dia tidak ngrungokne ben iso ditampa mboten. Intine akeh lho. Nggih, akeh wong niku ngrungokne barang apik tapi ternyata niki ya nggih wau mboten simai qabul. Wis ben melok nongkrong ngoten mawon niku kathah sanget. Nggih kathah sanget. Lah wallahu ta'ala Allah iku muhitun zat kang liputi bil kafirin kalau wong kang kafir-kafir kabeh.
Padahal Allah itu tahu jeruane wong-wong kafir kabeh, meliputi niki zahire ya roh, batine ya roh. Ilman apane ilman, ilmune, wa qudratan kekuasaane. Fala yafutunahu mongko ora kuwasa sapa kafirin. Fala yafutunahu mongko ora bakal pot ya sapa kafirin ing Allah. Manane wong kafir iku tingkah kaya ngapa wae, bagi Allah niki tetep sumer mukhitun. Allah menembus zahir batinipun. Dadi ora iso ngelak. Jadi wong kafir, wong munafik niki mboten saged ngelak. Sebab Allah tahu persis ya. Bahkan setiap aliran darah ya sumerep. Wong sing nyiptakno. Wong awake dhewe menciptakan sesuatu katakanlah nggih. Lah niki cara gambare ben awake dhewe ngertos lek Allah niki memang bener-bener tahu sak jerone awake dhewe. Umpama awake dhewe menciptakan sebuah apapun lah. Mongko jenengan detail sanget sumerep. Oh iki nggone nek kene, iki nek kene. Ya sumerep. Kalau orang lain ndak tahu, lah tapi awake dhewe sumerep wong awake dhewe sing nyiptakno. Semonten ugi Allah ya ora mohal kalau tahu apa yang kita pikirkan. Nah iki memang Allah itu alim. Mukhit wau. Nggih. Jadi Allah nu a'lam, lebih mengerti sak jerone awak kabeh iki sumerep. Mulane awake dhewe tok-tok utawa tenanan niku sedaya Allah sumerep ngoten. Nggih. Melane awake dhewe ya dimanapun kan harus wedi marang Gusti Allah kalaupun toh akan melakukan sesuatu yang dilarang. Karena memang Allah bener-bener tahu tenanan krenteke awake dhewe sumerep. Karena ya wis ya mboten aing utawa mboten nggumunke. Sebab Allah niki yang membuat nggih konstruksine awak. Jadi sing secara detail saestu ya sumerep sedaya. Ranten menika Allah niku basyirum bil ibad. Wallahu bima ya'maluna khabir. Jadi Allah itu tahu semua gerak-gerik kita yang kita lakukan baik di dalam saat keramaian atau kesepian. Lah sumer ngoten niku ya monggo kita niki semakin hari katakanlah semakin sadar diri. Kita semakin tahulah napa sing harus kita lakukan ben pantas wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Termasuk malih monggo kita niki nggih ngeten-ngeten niku lho maca Quran. Nggih sendres ngeten niki sebuah keperluan kita. Nggih. Sepindah malih sebuah keperluan kita niki. Iku awake dhewe cara gampangane golek baten ngoten niku. Dadi robih niku wong sing batin nek donya ya nek akhirat. Donya wau nggih mboten patoso ketok. Bedanipun nggih wau tipis. Nggih, tipis sanget bedanipun. Tapi benjang niku akan sedaya niki pada saatnya akan ketawis sedaya. Koronten nuwun sewu, padha karo anak dalam kandungan. Awake dhewe masih ya anak dalam kandungan niku apa yang kita makan nggih. Lah niku barangkali itu yang jadi tangan, ya, yang jadi kaki atau kuping dan lain sebagainya pun. Lah waktu ke dunia lahir, lah kan nggih ngoten niku, sampun dados sedaya. Amale awake dhewe nggih ngoten. Kita ini masih dalam. Nah nanti kalau sudah saatnya, ini ketok banget. Wah awake dhewe ngaji dadine ngeten niki, awake dhewe salat ngeten niki, sedaya ketok. Tapi mboten teng donya, teng mriku. Nggih. Ketok sedaya. Melane apapun monggo kita niki mumpung tasik teng donya apa-apa niku tasik wonten hubungane kalih ganjaran utawa kalih siksa. Milane ya seminim mungkin hari demi hari ayo awake dhewe bareng-bareng ndandosi awak sehingga kita niki termasuk di dalam dawuhipun wong sing pinter niku wong sing pinter oleh metani kekurangan-kekuranganipun awake dhewe. Mboten pinter metani kekurangane orang lain. Jadi sing jenenge ilmu saestu niki ilmu sing mampu ya kita bisa melihat kekurangan pada diri. Ngoten nggih mawon.
Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syani wa tarji afatai ya jiratal alamin ya uwainal judi wal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.